Kok aja rono-rono. Lah ya aku kempean dalan aja rene-rene. Iki ning alas. Gulono munyuk ning kono. Nito. Aku ya wedi karo. Ngawur ya ora lamur. Oh, kowe to? Ngono kok munyuk. Apa? Lutung. Saya. Ya, ayo digenti ayo Tin, Tatin, medun. Ya, Mbak Tatin yo paling akeh panyune. Iya. Ya. Ini nak, Nyambut gawe ora kesel. duh lah ya semene je. Hah? Ayo semene iki kowe iki ya arep ngopo? Wong gulamu 400 kok. 200. Semene piye? Apane? Mudar we. Aku ning omah wis kalah wong wedok. Tekan kene padha wae. Kapan lho iso berkutik? Lah nek wong nyekukruk kaya pitik kering ngono. Lah ya kon ngopo meneh aku ki wong wis tuwa. Karepmu. Ya nek tuwa iki rak ya semangat, tetep semangat ngono lho. Nek Temah tuwa yo ogah. Nek cetha wong ora. Lah cetha ora? Ora pati yo. Ya dicetakke. Ya engko ajar. Dul ra minggat lho, Dul. Jenengan mbok sadi mriki lho, ora minggir-minggir. Ya, aku tak ngene. Copot sandale saiki ya. Nggih. Bareng entuk. Anu kuku Bima. Nggo ngapa? Nggo ngopo kuku Bima? Nggo ngapa? Oh, tak sak ora ngopo-ngopo kok. Aneh-aneh ora. Piye Mbak Tatin? Wah, jan sampean iki tunggu masyarakat Sendang Tirta. Mongko dinjem sok tanggal 13 Desember sampean kudu teko. Mbak Elisa ya kudu ana. Lah iki Sing bengi iki Mbak Elisa mayang dhewe. Oh iya to. Oh to. Payu mayang dhek Ah semengi. iya gede kono kok sane. Apane? Bayare. Aku kok cerewet ki ngopo? Mbok menawa. Aku ki tidak mengekang. Dadi nek wingi talen aku Pak saya mau disuruh ndalang mayang. Oh. Nek ora talen aku rawani ndek enggak mau mayang. Kowe ki itu kuwi anu pondasi kamu lebih berkembang lagi mayang kok. Dhek dasare dalang to. Kowe ora tak kekukung dadi sindenku ora. Nek kowe iso berkembang berkembanglah, berdiri sendiri. Tatin barang ki nek iso berkembang berkembang. Ha ning semono kok arep berkembang meneh. Tegese usahane lho. Heeh, usaha. Gawe manggleng no. ben ngapa? Manggleng. Lah iya. Kuwi tan kono kuwi produksi manggleng. Oh, omongane zaman saiki kok manggleng. Usaha, Mas. Hamburger napa apa wong milenial kok manggleng. Hamburger kok mangane wong luar negeri ngono kuwi. Iki manggleng ki padha wae balung kethek ngono kae nek ning. Nggih. Balung kenthek. Heeh. Iki bojomu teko ora? Ora ono. Ngapa ndak goleki bojomu? Lah bojomu ndi? Nanti ya, waduh kegaruk. Lah kok iso? Iso. Kowe ki wis mek arep ngomong ngono kuwi. Ya ora lho, lah wis nek wis wani munggah panggung, kuwi rasa mikir sing nang omah. Aku ora mikir kok. Lah kok Aku nek kok ke bojomu melu ora. ya melu karo ora melu rak ya urusanku toh. Ngeluntrung. Lah piye lho? Wong wis ditekoni ngono kok andang deprok. Aku ki mek butuh ngerti keselamatane bojomu nek melu ya syukur. Alhamdulillah sehat. Nah, rak Terus arep ngono. ngopo? Nek ora ana bojoku arep ngopo? Ora ngopo-ngopo. Ya ora wani kok ya. Minta kontrak. Heh? Minta kontrak. Emoh. Ya arep ngopo? Ora ngopo-ngopo mek tekon. Ya saiki wis jejer Ya iki. wis, sip. Terus arep ngopo? Lompo ke manut kae. Iki lho. Kon ngopo? Kula nyuwun Sekar Sinom Parijata dipun sarengi fragmen ketoprak. Wah. Suminten edan. Kowe dadi gentro. Gento. Gentro apa gentro? Gentro. Oh gentro. Heeh, terus anu Tatin. Tatin dadi apa? Lho cempluk neng dalan dicegat. Bluk. Wah, kae. Piye? Untune dipasang sik gentro kok ompong. Oh mau lho, nang kono ana Nyile gampang mungkin.
Nang mburi mau ana untu ondo. Ning ndi? Gonen. Ning endi? Mburi. Engko Malang. Mbok rasa wae mlaisis kok. Arep diganti untuk apa itu? Ondo. Untu Lah, ku nek apa-apa. ompong tengah ngene iki. Wah, ngangeni tak omongi. Pongah joli. Mas. Geli-geli piye ngono lho. Ya nek kuwi kurang ombo. Ayo manut. Wis rasakan seru-seru. Ayo. Ya siap ya. Ya iki gendol saka kono. Saka Ayo men ki dalan. Kono kae, saka mburi kono kae. kulon desa. Heeh. Ayo dikethakku wong. Tekan kene tenan sok meku goro-goro. Iya. Ayo Ya. cepet to sih. Ya. Tuduk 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 tuduk. Nganggo pincang ora iki? Gendol kok pincang. Tok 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 tok. Waduh. Torok tok tok torok. Torok torok. Kowe yo cempluk. Iya to. Lah piye? Mek to. Ora apa-apa. Lah ya gen. Wah saya elek nek kowe. Lah piye aku nyebute sapa ngeweke lho. Gentho kuwi nek karo cempluk. Heeh. Iki ki adine cempluk. Terus aku ngundange piye? Oh ya to ngono Dik. Iya. Yo cempluk. Iya to. Aduh yo. Kok kowe tekan kene to to? Diundang yo. Aku mergo mider-mider goleki kowe mbrono mrene ketemu kowe ning dalan kene yo. Ora kok bahasamu mbrono mrene iki bahasa ngendi to? Bahasane gone gentho. Lah kudune rono karo rene ora mbrono mrene. Brobot. Robot. Yo, aku merono mrene goleki kowe. Saiki ketemu ning dalan. Aku bakal nglairake isen-isen ning atiku yo cempluk. Toh? Ih. Nek omongan mbok madhep aku. Aku nang kene ora nang isor. Kok matane ngematke ngisor? Ngene yo, pluk. Ya, gentane picak. Ah iya. Aku ki wis suwe. Kepengin tok ladeni yo. Apa? Mbok kok kaget. Lah ya kowe pengen apa? Aku kepengin ngepek bojo kowe. Kowe iki mikir ora to, toh? Pikir. Aku siapamu? Lho kok takon kowe iki cempluk. Aku takon, Oh, oh. aku ki apamu? Kowe Mbak Yuku senajan to mung Mbak Yu nak sanak. Lah ya rek nak sanak karena aku mbak Yumu to. Hmm. Apa ya oleh nek jenenge kaya ngono ki kok arep Oleh. sapa sing olehke? Aku Lah ya aku mah. kowe rak wadon. Heeh. Aku lanang. Terus? Cocok. Piye? Lah ning nek aku ora tresno? Dipaksa. Ya mah, maksai lara e. Yo, mindik-mindik weh rasa dipaksa. Mbok kowe iki yo sadar. Aku ki siapa ngono lho. Kowe iki anake Pak D. Anake Pak D Nggolo. Nek aku anake bangsat, yo adimu. Iya kowe pancen Mula sak trepen aku kudu tok ladeni. ora sudi. Nah, Aku ora tresno karo kowe kok. Wong ki nek bebrayan ki tresno karo tresno. Iya. Lah nek aku ora tresno ya ora bakal dadi. saiki aku karo kowe ra tresno. Kacang, kuah, kacang. Tuku Kendra? Iya, Tuku akuan dhisik kono. bakule tak pacule sik. Ngaco. Lah iki ki wong jeneng posisi panggung isore penonton akeh iki werna-werna kok. Ya ora ana bakul kok nggawa mic dhewe. Saking serone Letawa, aku tahu lho mayang ngono lagi. Paman Aryo. Mburi kelir persis. Cang. Kuah. Ku rasane ya mangkel nih ya tak tabah-tabahke ora wong golek sandang pangane. Suwe ning suwe aku karo kowe mesti tresno. Pluk. Ora ya, nek jenenge wong keploki tangan loro. Nek tangan siji ya ora kena.
kuwi padha karo tresnamu karo aku ora tresna karo kowe. Ning aku tresno marang sliramu. Ya kuwi urusanmu ning aku emoh. Sapa manis? Elingo. Aku weling. Ya rasa ngono Kaya sira Lanang seniman sehat Sripati kayane wong latenono gonku branti janji sabar rajane kasusun salahe jembar-jembar arep nek kowe mandek kowe piye to, Pluk? Tahu aku ora gelem kok kan mandek. Ora wira-wiri maju mundur Ya anggere kowe kaya mandek aku ya mandek. Lah kowe mlaku wae kok. lah nek ra kena-kena Ya aku ya emoh. mbok gelem Emah, Mbok dikenake. mbok dikenake emah. Kowe ngerti bahasa emoh ora to? dilit ah Enggak. iki ki ning dalan lho, Pluk. Ya justru nang dalan ki mbok ora ngawur. Kata-katamu nganggo justru barang to. Lah aku saking mangkele lho. Mbok Ning iki dalan. eling, ngono lho. Kowe aku bakal tumindak piye wae iki iso. Ya ngapa aku mah aku iso wae bawa mlayu. Po tak kandhake iki santoso iki. Santo cah kurang ajar. Aku ngerti Ngerti apa? tekone Santoso. Jangkamu mangolan netra kocak Jemblok Apa? Brene Mah, Rene mah. Krungu ora to aku pengen budek. dadi aku kira kalap banget ngono piye Lah ya mbok ngilo duwe ora pengilon nang omah iki? ora Ayo pantes. nih Apa? kemon No. No. no Wong gentone ya ora positif, gento kok muni kemon. yo Apa toh? iki pembukurane wong lho Oh, wong sakmene kae kok ya ora weruh. dianggap butuh uang Lah apa? kijing Oh, iso dibandemi wong sakmene. rak aja lho Kene wedi. yen mesem memanas Kacang. ti aja gawe gonku aja rono-rono. Lah ya aku kempean dalan aja rene-rene. Iki ning alas. Gulono munyuk ning kono. Nito.
Wah, aku ya wedi karo. Ngawur iki ora lamur. Oh, kowe tanda. Kok ngono kok munyuk. Apa? Lutung. Saya Elek. besok yen kowe kelakon dadi bojoku. Pluk, Piye? kowe njaluk apa wae tak pinangkani. Tenane? Heeh. Nek aku njaluk omah, Mbok aja sing gede-gede. lah ya piye? Lah nek bebrayan ora duwe omah terus arep nang nang gubuk? Cilok popo ngono lho. Cilok. Aku meng wah sing jeneng Gento kuwi iki anak brandal tak bedahke omahe wong. Wong lak pateni omahe tak keke kowe. Kok Gento kok alus men to kowe? Njaluk omah. Wah, mbok sing cilik-cilik wae. Aku nek cempluke aku seneng gede kok. Aku saya ora duwe. Wong busimu wis ndelap-ndeluk. Malah ditawake ciloke. Sesuk ngenteni 4 tahun. Kok suwe men? Jare ngenteni le gede. 4 tahun apa kowe jek urip? Iki sing jenenge iki rombong aku iki arep tak ganti kok. Piye? Ora warga laras kok. Apa? Atos laras. Wah sak sindenku sak wiyagaku suarane ngungkuli watu. Lah iya to. Ya wis. Lah ya nek ora gelem kok dipeksa lho ya sakone. Sesuk nek aku mati ku aja layat. Lah ngapa? Mergo kowe wis mati dhisik. Ya ora. Ora apa? Wah aku jek enom kok. Atin mati. Heeh. Wah, Ngapa? aku mayu tapi gelem selawe aku. Maksudnya piye, ha? Karang ya semono iki. Kowe selawe. Selawe gelem. Gelem mayite. Aku piro? Ampuh. Sisamu weh. Ra urung. Ro kurang ajar. Ngopo? Aku ora kondo kepiye-kepiye cempluk. Aku krungu. Apa? Heeh. Krungu piye? Makrut ngono. Lho. Orisa sing maktut. Metu ngarep. Cut. Ayo Gentro gek wis. Kelapa muda sau Lakanono Brotoma. Yo. Terus nek kowe angger tak ceraki kowe semingkir banjur aku kudu kepiye, Pluk? Oh aku ndelok polahmu wis kaya ngono, apa ya kuat nglakoni aku. Awake joget ming kaya wong simbah. Kok apa kuat ya dianggang-anggang. Ya wegah. Padake apa? Nek kok ora gelem tak pek bojo, mbokmu tak pateni. Ya aja. Aja. Iki mbokmu iki. Heeh. Lah kuwi senajan to kaya ngono tak tresnani lho. Iki. Heeh. Kowe wani karo mbokku? Ora, kuwi galak banget ya. Kowe nglunguli aku. Wani ra? Nggih? Wani ora? Ora. Nah, kuwi ketoke cilik ning watos kuwi. Kuwi pemain lama masalahnya. Enak. Iya, iya. Kuwi
kuwi wing arek nembang wi lali lho. Ayo. Gotong royong. Tresno Tok tok tok. piye pluk Piye ngopo? aku nek wis kaya ngene iki ora bisa dikendhaleni meneh tresnaku mung kasok marang sliramu wong ayu Lah nek aku ora tresna karo sliramu, kok ya arep dadi bojone? kepiye wae aku kudu kelakon dadi bojomu Ora sudi aku ora tresna karo kowe kok. kopat kapita kaya Apa? apa sen Ambo. Aku adol kacang kok. kaya manuk kowe Manuk apa? manuk mbuh ayo tak rutu paripeksa Sudi mah. tenane Tenan. ora iso Ora. ayo Mah. aja rono-rono Ana apa nyok? Aku tak rene. Mbok Lihat. ana mulih wae mulih. Mulia aku kudu mulih ora iso kepiye wae aku arep matur karo Pak Denggolo kowe kudu dadi bojoku Aku ora seneng kok. nek ora seneng mongko aku seneng iki digapake sih Ayo diruda paripeksa. tak rutul Tok paripeksa tok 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 tok. Ayo. Tok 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 kok suwinten wis edan ning kono Karang aku ngentrongi kae ora ngentrongi kowe. ya beda-bedae Wah lah yo. kowe penggimbiramu kok banget Kowe kuwi ora nganu lho, ono sewu ora owah lho. ora Waras kuwi, Mbak. Pak Min jenenge Pak Min karo Pak Min Pinge sapa? Surono. ya Ae lho, sing nganggo sendok kae jenenge Pak Surono. Sing nganggo rapi ya jenenge Sugeng. Dadi Dadi kowe iki gabungan kae. kok ngono kok duka. ora sembeteng nganggo jeneng Surono ya kowe kayak sendok semono ka to cangkeme pira Ayo mbok ayo. siap. Ane tenan Surono tenan kok jenenge. nendi-nendi ana. Ana. Iya, beda-bedae wah ngregengke swasana bengi iki. Deke ya sok ngregengke nang nggon acara sepeda gembira joget. Oh to. Oh iya. Dadi wingi tak unggahke panggung tak takoni. Jane sampean ngoten niku pripun? Seneng, Pak. Mergane kula sok joget teng sepeda gembira. Oh. Mbok sesuk kon anu ngisi acara Acara apa? pemberangkatan jenazah. Kan dikepruk watu karo sing di omah. Ana pemberangkatan jenazah kok nganggo joget ora. Iya digawe anyar. Lah Sambutan tuan rumah terus engko selingan gerak dan lagu terus kae ditokke ngono. lho nek kowe arep pesen tak pesenke saiki. Rasa ya. Wis. Iki Apa? Apa? Wis kok njak arep ndemok wae. Ya ora apa-apa kok ya. wis. Kok idep-idep nganu gawe mari Iya. Surono. Iya. Ngono lho Tin dadi kabeh iki aku dikai greget sithik ngono lho men awet urip. Men mari. Heeh. Lah urung mari po? Urung e. Le mari dikapake. Ya manut to gawe kepiye ngono. Tak dumuk mari ora? Tak dumuk. Nggo endi? Dumuk ene. Uh. Lah karepe? Ya liyane. Liyane nggo endi? Embuh. Ayo Tatin genti nembang gubuk asmara. Ya pamundutan. Heeh. Aku arep milih iki akeh banget sing nyuwun kowe sesideman ya kowe. Ya. Oh wis werna-werna iki lho.
Kula dhewe napa sing kalih Ayu wau? Sing karo Ayu mbuh mau catetane nang ndi? Oh iya, tembang kangen karo Mbak Ayu, engko tembang kangen engko. Ya, podang kuning Mbak Tatin, liwung Mbak Tatin. Wah iya elok tenan iki. Luar biasa wis pokoke nganti jebret cangkemmu iki. Pirana apa-apane kabeh? Ana lho nang kene tak singgahke sik. Disinggahke wong aku ning kene enggak. Ndak dijaluk gentro, mergo gentro ki brandal. Brandal. Jake nek ana dit ngangah-angah. Nggih bawa mboten. Bawani. Nyingkar piye arep melu omong? Nyingkur Ndrang tung-tung delang. Nrang tung-tung apa? wiwi tane nyingkar nyingkur Nena lingsem yen ke mutan neno lelampahan kang tresno tulus nadyan ing gubuk asmara. ya lole monggo Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen ning cagak nenone catatan sakjroning ati
dangdut slow. Ya, good boy, wis kek bali nang gone. Ya.